kesempatan ini. Pangapunten Mas Bagong. Nggih pripun? Kula senes Mas Bagong. Lan sinten? Mas Pedro. Oh, Mas Pedro. Nggih. Lah suarane kaya Bagong. Baleni neh. Kleru kok. Baleni neh. Kleru kok yo. Pangapunten Mas Pedro nggih. Oh nggih. Mas Pedro. Sanes. Lah sinten? Cakil niki. Baleni neh. Wes. Salaman. Muga-muga sing iki bener ya. Wis iki. Ampun tak sia. Ya ini menengan ora piye-piye kok. Nggih. Jenengan tak sia-sia. Mboten wis muga-muga paringi kekuatan. Amin. Amin. Pancen musime ora kena diprediksi kok, Reng. Leres. Kudune sing wayahe kemarau ning nyatane udane cek kaya Lah nggih. ora kena dibendung mula tur dasare aku sak kanca ki nyambut gawene pendak bengi. Nek bengi kuwi nek ora kipasan kuwi sumuk. Nek kipasan marai masuk angin, sak repotan to. Nggih. Ning kabeh dinikmati wong nyatane wis diniati dari awal. Nggih. Nggih. Yo, nembang. Tembangan nggih Pak iki. Ya. Ngenam-nam rasa. Nggih. Apa? Pepali Ki Ageng Sela. Wah. Apa kuwi? Menika angkitanipun Ki Ageng Sela. Menika khas Purwodadi. Wah. Eneke gung teng Purwodadi. Nggih. Pepaliku ajinen berkati tur selamat sarta kuwarasan pepali iku mangkene aja gawe hangku Nanong aja ladak lan aja jail aja ati serakah lan aja celimut aja hamburu aleman aja ladak wong ladak pangelis mati lan aja ati giwa kepali utawa larangan saking Ki Ageng Sela. nggih. Aja sok seneng ladak, tegese aja sombong, aja celimut, aja sok colong jupuk yen dudu darbeke dhewe. Aja ati serakah, tegese aja ngongso-ngso bebasane donya arep diemperi dhewe. Lan aja mburu aleman, tegese nyambut gawe aja mung kepengin dilem karo liyane. Nek bisa raming gawe seping pamrih. Nggih. Den. Ya. Berarti kamu pitutur luhur ya. Pitutur luhur. Nggih. Ning sok kala mongso arang didudah. Heeh. Ya kan ditutukne anu. Sapa kuwi sing klasik sik ya, Reng? Sendika Main dikendangi karo Mbak Angel, pengendang wedok. elok pengendang putri. Bajune selendang biru jajal. Nah. Ki Biru lho ya aja abang lho ya. mahasiswa tua mahasiswi isi Surakarta sing lulus tahun ini dengan nilai kumlot. Wah, elok. Nggih. Ya ini besus pinter. Nggih. Ini nak, ayo. Ya ngendang. Maju sithik ini. Wah. Muga-muga besok nek kelakon untuk jodoh sing kaya aku ya, Nak. Alah. Tegese gemati karo wedok. Nah. Apa? Tembange Nduk Angelia. Apa? Nah. Ana selendang biru, ana jineman yang iso. Injih, sing Yo, burine jineman Bu. Nah, ganti kendangi karo Nduk
Lia. Klasike ditokne, Reng. Mergo sing mirsani nganti pagi iki sok kalau mangsa para pinisepuh. Nggih. Kudu diwenehi pasugatan tembang sing klasik. Siap. Monggo, jineman apa, Bu? Lambi lurik napa uler kambang napa mari kangen kencan kalian Nduk Angelia. Mijil piye, Nduk? Oh, mijil. Oh nggih. Oh nggih. Pelak. Mijil pelok siap. Mijil ketoprak. Ah. Duh biyong ban. Nggih. Tapi Awas. Driji mung sak biting lho reng ngeplak kendang ya muni. Nggih, tenan. Ya. Niku tak bisi sing mari sapa to, Nduk? Mas Kasih. Ya, jane lak tenan. Mangga. Yuk. Muga besok lakon di bojo sing ngono kuwi. Lah bojomu arep kok endi? Halo guys. Yo wancine wis meh ngono, Pak. Wis kula ngomong karo bojoke wis 8 tahun kok. Kaya yo ganti anyar. Duh. Gayamu ganti anyar kaya mampu-mampu wae. Yo, dintekke. Tibakno dangdut nduk, Je. Mbak Elisa get jumeneng. Nah. Si kucing dong. Nah.
Tepuk tangan untuk Mbak Angelia. Angelia. Nah, sapa lho sing ora kesengsem ya nyawang Piyai Putri kok. Wis cantik, pinter. Ning aku gak seneng kok, Nok. Nang apa? Lah pinter golek dhuwit lho. Lah ya Lah kok bojoku pinter golek dhuwit saiki tak penging. mau pengen piye? Lah tak singgah ning sak ya temu, ning peci ya temu, akhire aja golek dhek ae. Apa kok Wanita zaman sekarang ki lho wis Kartini memulai. Iki kan ya wong wedok wayahe mandiri, golek duit ngewangi bojone ngono kok golek ora. dhuwit ngewangi piye wong lek golek dhuwit ning sakku karo ning peci kok. Walah. Matur nuwun ya Nak ya, Cahayu. Mbak Angel. Bagaimana pendapat Mbak Elisa? Ini baru saja anget lulusan jurusan Karawitan isi Surakarta Mbak Elisa. Paling niku elok nggih nek misale apa udah lulus tapi kalau misale mung terpendam ya padha wae tapi kalau di sini Pak Kangko memberikan kesempatan betul, diberikan panggung ngono kan Pak Kalayakku tuh ndelok bulane lulusan isi kaya ngene to Luar Mas. biasa. Iki ya lulusan isi padha Mas. Padha no aku isi Purwodadi ya. Oh, isi Purwodadi. Nah ini topnya Mbak Angel semoga nggak sampai sini dilanjut meneh S loro. Amin, S telu amin, sak amin, teruse. Gue bar iki ajar nembang ya Nak. Gue iso ngendang, iso nembang terus esuk jungkir walik. Wis mesti viral. Oh kon kabeh. Kowe iki nembang ya iso kok rumahsamu Mbak piye? Angeli. Lho. Elok tenan iki. Nyepelekke kowe. Ya ora kok nyepeleke dasare durung nate manuh lho, Pak. Oh iya. Dadah-dadah gini loh Pak Kangko. Hah? Angel udah dadah-dadah gitu. Oh dadah. Dadah-dadah. Ben viral no, dadi iso ngendang, iso nembang terus jungkir walik ya, Pak ya. Mboten. Wong senengane dhewe-dhewe, ada yang suka instrumen, Iya, senenge betul. nyekel apa? Kok Nyekel nyekel, tabu. nyekel ngasto. Ada yang seneng nyekel mic, ya ada. nyekel, Dewe-dewe cekelane dewe-dewe. Mbak Angel tuh sukanya tabu, Nabu, gitu. ya, Nendang. Jos elok. Oh, murid Pak Dodo kok, Nduk. Elok no. Menika wonten mamundhun Mbak Elisa. Nggih. Saking panitia Pak Eska. Assalamualaikum katur Bapak Dalang Yanom Desa Kangko. Nggih. Saking panitia nyuwun lagu Lintang Asmara. Nggih. Lagu menika kula kintunaken dhateng warga Rawasari mugi-mugi terhibur. Sedayanipun amin saking panitia Mas Eska. Ya, tadi juga ada pamundutan. Apa? Lewong. Tadi Lewong. sampun kirim-kirim di situ. Ada juga temennya Mas Suko. Nanti mau nyanyi sama Mbak Wanda. Oh gitu. Ya. Siap, boleh. Siap. Lan aku njaluk ngapura ya sa karo Mas Gareng. Terus Nggih, pundi? Tidak secara maksimal nggonku metruk mergo jane mambeng iki wis kaya ora kuat-kuat nyangga. Ampun berkecil hati loh Pak Petro. Nggih. Ngaten niku. Yang penting dalang itu yang Nggih. diutamakan kesehatannya. Betul. Walaupun tanggung jawab abot dadi dalang, Mas Gareng yang ngrasake dadi dalang, aku yang ngrasake dadi dalang. Abot. Mikir skon dhuwur tekan ngisor, satu malam penuh. Jadi kalau kebutuhan kesehatan itu harus diutamakno. Iya. Mboten dados menapa. Nek Nggih. abote mayang jani ya ora pati abot banget nek kanggoku. Kok iso? Sing abot banget iki mung siji yo. Apa? Nek wayah bayaran ngedum dhuwit iki lho, candak porang. Kowe nyepelekne piye Rawasari kok. Nah nek pas job iki gede nek jobku kok, Pak. Oh. Sok-sok 6,5 nggo. Kiai Rawasari iki sudah payung sebelum hujan. Karepe Sadurunge ngebel aku, sadurunge mara ning aku ki Pak Lurah ki wis telepon karo Pak Lurah Nderas Kedung Jati. Grobokan. pripun? Telepon sik karo Lurah Nderas. Anu Pak Lurah Nderas, anu Mas Kangko niku tenggene jenengan pinten? Oh sementen Pak. Lah kuwi sing nggih patokan. Mula regaku bengi iki padha karo Nderas sok tanggal 7 kuwi. Oh, Mergo regane wis dipatok. wis Ditakokne sik. keti-ketian, yeah. Heeh, digolekne sisik melik sik. Wong David. tak tawani rada dhuwur sithik lho. Mas Kangko, lah teng Nderas mboten semonten niku. Wis ojur. Waduh aku. Teng Nderas niku sementen. Niku jenengan nggawa uncek. Lah niki ki malah sementen niku pripun? Lah aku ora iso omong to cangkemku kaya diblingkem kae to kan. Wah nek yo nggih pun manut Pak aku yo ngono.
Saiki sing digoleki niku pelanggan, loyalitas pelanggan itu sulit Pak Kangko. Yang Nggih. penting itu persaudaraane nek misale marem kan nggih bahagia sesuk tanggap meleh. Nggih. Marem bohong. Ayo. Gembira. Loyalitas pelanggan kuwi sik utama. Nggih, Ngono. nggih. Yang jelas nggih kula saestu saking ati sing paling dalam nyuwun pangapunten ing ngageng kirang maksimal anggen kula menghibur masyarakat. Nggih. Wae bakune sak kuwating tenaga sekadaring laku ya Mas Gareng. Nggih, ning nyatanipun warga nggih pun Nggih. sajake nggih remen sanget, nggih pun bangga Mau bengi iki mengapresiasi. jam 1 bengi majing arep goro-goro ki yo awakku wis panas ngono. Wis apa jenenge suhune iki 37 pira ngono. Wah. Nah, aku arep medun kaya kurang sedela rampungke mambengi ning Sragen. Kan ngomah langsung nek kene dokter diinjek, disuntik, alhamdulillah kok rada penak. Lah bareng rada penak dingge nyambut gawe meneh ngetokne tenaga kok ning awak kemrampiang, panas meneh lemes. Lemes kabeh wit dhuwur tekan ngisor. Tengah. Tengah ora. Tengah aman. Oh, tengah mah. Tengah aman. Pokoke saestu kula nyuwun pangapunten nggih Mbak Elisa. Nggih, mboten napa-napa. Ah. Masyarakat niku tresno Nggih. kok kalih Pak Kangko. Nggih. Aman mawon. Upamane kok kepepet gandeng Pak Kangko bengi iki lora-loro medan-medun pentase ora maksimal. Aku dipedhuki karo panitia dijaluk ganti rugi 2 yuta ora apa-apa, paton tegel aku ngono. Kok waton tegel kok dicegat isik. Ning nggih kinten kula mboten wong jur tresnanipun dhateng panjenengan lan kanca-kanca DLI nggih pun kados semadulur to Pak. Nggih. Nggih. Siap. Mboten sah menggalih bab niku. Mengke perkara niku kula tak rembukan kalih Mbah Lurah mengke. Ngopo arep perempuan apa? Ya aja 2 juta ke 3 juta lah ngono lho maksudku. Kok tambahi ra. Loh, bapak-bapak sik antusias. Luar Antusias biasa. menika kalih menghibur lagu-lagu nipun niki wau. Nggih. Ya. Ya apa sah lagune? Masuka apa saka panitia Pak SK? Tadi Lintang Asmara sama Lewong niku nggih. Heeh. Nggih. Ya. Lah yo, iki mau wis ngenai 50 tambahi ya napa apa. Ayo oke siap. Nggih. Nggih, Yang yo. itu dulu suratnya tadi Lintang Asmara. Oh ya. Lintang Asmara duet. Oh, nggih. Siap. Ya. Aku njaluk sing suwe ditakokne para netizen sa. Napa? Enek yoga utawa pengrawit Dwi Jolaras Indonesia iki sing menjadi bintang. Ya, Ya wah kuwi ini. Mas Albertus Ardi. Nah. Ya, ini yang tak tunggu-tunggu dan Ya. ditunggu sama kalayak netizen nih. Kok Ah, masa ayo, Le. bisa muncul? Suwe banget ora Ora muncul. muncul ning ora permukaan. pentas. Lah wekit mawur aku kok ora nunggu gini kareng kok tak tunggu-tunggu. Ayo sampe beda gak kok. siap. Ketok seko iki kan wis dari jauh ki wis mencorong tejane. Nek aku Kok kok malah guyu. wis contohnya tejo bengkok we gedang. Luwung wis bengkok iki. Ayo Di ngatek Di. Le, iki ana bebungah 100.000 nggo Ardi nyoreng kan oreng. Alhamdulillah. Lintang Asmara nek suaramu wis. Mbak Nuwun nggih Pak berkah barokah. Ora nggo kowe nggo Mas Ardi. Mas Ardi lho. Walah, wis nyono. Janokone DLI. Mas Ardi. Sini dong Mas Ardi. Tuduk. Lu kok paling kok Ini belum pindah. Angel iki kon ngendang malah ngalih. mager tak ndak ora yo. Rais nyaman. Ini cah Iya, bagus. Ya. Cok kalau mongso ditakokke ana live streaming kok Ardi ora tau tampil. Nah, iki ditampilke. Ini lho. Pak Kangko, Apa? lu nyewong Mas Ardi dik rasane kaya ngilo to karo aku dik. Ngilo karo Ngilo aku dhewe. Lho. oh rupamu ganteng kaya Ardi ngono. Bagusnya mirip lho, itu tak jajarke to. Nganggo sandal sih nyok. Nganggo sandal. Sandal Pak Beda Cemong. kaya. Siap. Halo. Nggih, coba ta aja adu-adu to Mas. Ora usah minder, padha bagusnya wis to. Ora usah. Iya. Lho 11-21 to. Belas dua. Jambe Sinitgar. Beda ora. Nggih, plek. Nah, Mas Ardi ketahuan mau Mbak Elisa ya. Oh iya. Oh ngaten. Ngundang pinter. Nggih. Wis kaya kula pokoke anggere. Oh sing ngendang awan wau Mas. Nggih. Takon ana Mbak Elisa. Bocah iki kaya Janaka ora
tau gelem muni nek ora ditakoni. Ngerti-ngerti ditakoni ya nyauri apa butuhe. Nek ora ditakoni ya meneng ae, ngerti-ngerti nek limpe ya ngeloni ngono ae. Kok bablasen. Coba didangu Mbak Elisa. Mas Ardi, Belum, Mbak Elisa. kamu kok diem aja sih? Udah bawaan dari lahir, Mbak. Ngene. Apa? ngeten iki. Sing ceto. Udah bawaan dari lahir. Oh, udah bawaan dari lahir. Kamu kalau diem kayak gitu tuh kayak candi, tahu nggak? Candi. Iya. Tapi kamu tahu nggak bedanya candi sama kamu? Apa, Mbak? Kalau kalau Prambanan kan candi. Kalau kamu itu candu. Mbak Retno. Mbak Retno. Kamu tahu nggak bedanya candi sama kamu? Nek candi kae saka watu Magelang, nek kowe watu Krica. Mas Ardi, andaikan memandangmu itu adalah sebuah profesi, Nggih. aku mau kok lembur terus. Mbak Congpe, andaikan memandangmu sebuah profesi, aku gelem dadi kusir kowe jarane. Lu profesi kusir lho kusir. Semua kalah aku. Apa? Aku loh udah emang ngono tidak terpikat sama sekali. Mas Ardi kan malu-malu, berarti kan rodok runtuh hatinya. Dia memang suka malu-malu, dia kan malu-maluin. Mas Ardi, Nggih, kamu tahu nggak kalau kamu WA aku itu Terus notifikasinya tuh muncul di HP, tapi getarnya tuh ada di hatiku. Mbak Congpe, kamu tahu nggak kalau kamu WA ke aku itu langsung tak blok kok no. Gue ngebak-ngebaki sampah. Kok spam ya? Ya duet ya Mas Ardi. Ya. Lintang Asmoro. Sak mampune lho ki asine dudu wiraswara kok. Iya. Asine wiyaga ning gelem nyuwara kuwi sudah nilai plus. Sudah plus banget. Kasih salam dulu buat yang nonton itu, fansmu tuh berjuta-juta umat loh. nggih sugeng dalu. Kagem sedaya mawon ingkang mirsani lumantar live streaming. Wes ngono tok. Angel lho wong lanang nek gak antunya introvert itu kayak gitu. Oh lah kita mure kendo kok no. Mure? Mula mure do kendo kabeh modele. Wes bakoh kene iki. Wes aman yo. Ya. Kasih. Lintang Asmara. Yuk dados. Pak Iska, mamunduripun kula aturaken. Gak mau pulang hanya digoyang.
Mandat dari Pak Kangko Mas Adi. Ya, terima kasih. Sama. Kok gak sah Mary Mbak Retno awake dhewe ya duet. Lagune usluk-usluk bathok. Sluku. Eh? Sluku bathok. Oh, ganti to, Pak. Ora diganti kok. Iki Pak Esak maringi harta 100.000. Nggih, Mbak Nggih, Nuwun. matur sembahon. Luar biasa. Niki wau pamundutan Lewong diulang lagi, Pak. Nggih, siap. Lho Lewong apa wis muni mau? Belum, Urung to? belum. Heeh, ya. Sapa sing arep nembang? Derek. Sapa? Opa, Mas Opa, Suko Opa. Sidora. Mas Suko Sidora Mas Oh, Suko. siap. Mas Suko iya. Mas Suko. Oh, nanti Puspitono. Oh, Puspitono. Nggih. Anu Lewong anu Wanda we. Wes. Wanda engko Oh, nanti Suko sama Wanda udah dicim. Udah anu dicim. sama Putri. Lintang. Mbak Intan. Putri Lintang Asmoro jenenge. Wes manut jenengan, Pak. Pun manut jenengan. Ya engko Okvar tak pamirke jogetane. Oke, siap. Mempunyai kelebihan masing-masing. Ya, Lewong. Nah, kalau biaya grab ya ora Iya, umum ya. grab ya ekstrovert iki mau Mas Adi introvert ekstrovert pel. Nah, semadulur ya ngono kuwi, Nak. Semadulur. Jadi karo Lewong awake dhewe ngelengke, iki, iya. ngelengke. Lewong ya Mas ya, Lewong. Ya, Iya. Lewong. Lewong ya, ya. Ya, Allah. Ya. Kayak pengusaha kono. Nah, iya. Pengusaha apa? Peternak nih kok, Pak. Kok ngerti we? Wah, paham kita peternak nogo kok. Ternak naga. Nggih. Gak tutup jenengan. Ya. Coba Lewong diaturke. Oke. Monggo para kanca Mbak Lintang saka Karanganyar. Yuk, dados.
Sabda pandita ratu angsiramu kakak sisirku mugi Gusti ngrilani tresnaku bakal dinawa mati. Jijira, jijira. Uang bagus tepiku, dodo ati rinteng siang Maafkan aku. Apa? Kepidak. Itu napa-napa aman-aman. Yo, wis bar yo, Pak. Yo, kan aku wis yo. Sabdo pandita rayu. Mring sliramu dadi ing sisihku. Gusti ngrilani tresnaku bakal dinawa mati. Maturun. Siap. Wis to genti kancane. Tak dengakno dadi tentara ya. Amin. Wis elok. Wis kepepete ora tentara ya Satpol PP lah. Apa? Apa kuwi piye? Oh, mancing. Ya, yes. Penting sehat, duwite akeh ya. Heeh, nek nyawer aja sithik-sithik sing akeh ora apa-apa, ora bendina lho. Kakekmu. Waduh, mati pisonya. Jane lak tenan nyenengke masyaallah. Berkah barokah ya Mas. Sehat selalu, lancar rezekine, kabul cita-citane, gek ndang ketemu jodone. Amin. Lah, pintere bocah kok so bagus. Pinter mboten, Mak mboten. Rahasia berdua. Iya, lak tenan. Iya, sehat ya Mas. Ya. Diselingi ya Mas. Sendika. Ora nyanyi terus diselingi jogetan mergo kene iki enek sanggar tari juga. Sanggar Karewitan sore mau sing ngisi Lenengan sore. Taruna Laras apa Taruna Budaya. Sing dipimpin oleh Pak Mukiyi. Nggih, Jawa Baratan ning dijogeti cara jaipongan. Oke, siap. Oh, bar iki kek Puspitanala ta? Nggih, siap. Diselani sik nglek nyanyi terus ndak? Sing mirsani jeleh utawa waleh. Ayo Nduk, Okwa. Gandeng iki ya lulusan isi Surakarta jurusan tari. Diketokne skile, diketokne kabisane, ora ketang mung 5 menit. Oh, ngono ya, Truk? Ya. Siap. Yo, Bajidor Kahot. Nah, ya. Kowe sing nglawani joget jaipongan iki kudu enek sing nglawani lanang. Oke, enteng. Guru Mbak Okpa masuk iki. Ah, ya. Kudu iso luwih apa jenenge kuwi luwih energik timbang sing wedok sing lanang. Balance, mengimbangi. Ngimbangi. Ayo, Fa, Okfa, Lika saka Sidoarjo, Jawa Timur. Nah. Iki ndek
mengikuti hari anti hari tari nganti hari tani nasional. hari tani nasional. Hari Tanto. Ya. Diketokne talentane kaya Lia utawa Angelia mau iso ngendang. Nggih. Ya iso ora nembang tok iso njugit barang. Ya siap ya, Nduk, Pak. Nggih. Yo, sing nembang Mbak Retno Cungpe karo Mbak Elisa gen istirahat sejenak. Nah, yo. Coba Bajidor Kahot dados. Hey,
pripun? Aku ora nonton nek kowe nang. Wih, jogitane kula bergasing ngoten kok. Apa iya? Wah, nek guru Mbak Opa ya jauh. Ah. Kanca-kanca ki nek jenenge nggarap lagu ki dari detail-detail ki digarap kabeh mula ki mongko rasa Nggih. Jawa Baratane Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Ya niku nek apa jenenge aja setengah-setengah jika berkarya iki jangan setengah-setengah sepenuhnya insyaallah dadi dalan rezeki. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Nggih. Iki apa lagune iki mau sida ora? Puspita Nala. Nggih, pundi Mas Mas Sukowati kok pundi? Oh. Pundi monggo kantoran pinarak mriki. Monggo, monggo. Mas Sutikno, monggo Mas Sutikno Mas Gentong. Kula mang banjeli kula tak istirahat mergo sesuk kudu neng Ponorogo. Nah. Dalang kabeh ya, Truk. Wah, apik kabeh. Ya. Ndi, masuk kon ndi, Reng? Niki, Pak. Ah niku nggih. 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 Masuk kok ya isi to dhisik. Nggih. Nggih. Jurusan apa, Mas? Jurusane kerawitan. Oh, kerawitan. Nggih, rencange wiwi niku. Wiwi congpe niku. Niku rencang jenengan niku. Oh, nggih niku. Oh, bukantin, Mbak Cuk. Ora to, konjenengan yo pancen lulusan isiung sarjana. Nah, yen Bung Congpe niku putrine rektor isi Purwodadi. Oh, Mbak Congpe putrine rektor. Isi Purwodadi. Pun pensiun no, Mas. Rektore ganti aku. Oh, iya iya. Dokter Andes Sumanto nggih. Nggih. Yo, Mas. Pak Demanto. Nggih. Lagune napa Mas Suko? Niki Puspita Nala. Puspita Nala, kali Mbak Wanda ya sing dipilih. Nggih, Dik Wanda. Wah, Dik Wanda. Ayo, Wan. Nah. Nggih. Yo. Diaturi jumeneng. Nah. Niki Mas Soko kalih Mbak Congpe nembe CLBK. Apa? Cilukba. Tak kira cinta lama bersemi kembali. Oh. Ket biyen ora tau seneng kono mong ya. Mboten wingi niku kula teng Wirasari niku kelanangan adik niku mantenan. Oh, Mboten jenenge- nemoni niku. Gak nemoni. Mboten. Jagung ta ya. sore jagong telat. Jagong dek sore. Ya. Iya. Wis siap Mas Suko? Siap, no. Nggih. Pak Sutik monggo tindak mriki. Mangke dibibaraken jam 3:30 ya ora apa-apa. Ngalangi Wonogiri. Ya mbek aku saya panas perlu diistirahatkan dulu sebentar. Nggih yo. Puspita Nala. Nah, Mas Mahmud derek teng wingking monggo. Nah. Pokoke aku dari hati yang paling dalam kula nyuwun pangapunten saestu. Pak Lurah perangkating desa warga masyarakat. Nggih, yo kaya apa? Dados. Lindri
pinonce katon kinem jagat katresna Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu. Andai kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresnakanmu. Tanah kalian mengsiro sayangku. Rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang tuku kan ana liya wong wanda wong ayu wong siya wong ayu. Nah, matur nuwun Mas Suko. Nah. Wah. Aku nganti kami tenggengen, Truk. Ngopo? Aku ndrodok saka dhuwur nganti tekan ngisor. Nganti tengah-tengah mun ndrodok tak ndrodoke malah mengkeret. Iya. Ya iki mumpung wanci kang mirunggan. Nyun mangapunten dumateng sedaya panitia Pak Lurah lan sanesipun. Kula minangka wakilipun pepunden kula Pak Kangko inggih sangat menika inggih nembe ginanjar. Napa niku? Aja gras awet-awet wekdal lho. Mboten. Anu niku Mas, nampi Kabagian. ganjaran. Niku senes ganjaran ning ya ganjaran jane. Jenengan Nggih mugi-mugi Bapak kula Pak Kangko enggal pinaringan sehat nggih Mas. Nyuwun dongane para warga mriki. Saestu niku. modele ndongakno ning kaya nyedakno modele kok. Sesuk niku nggih tesik bablasan nganti tanggal 3. Pokoke diparingi sehat, Pak. Amin. Aja nandang lara. Nggih. Mesake kanca-kanca niku kuyu-kuyu ngantian. Nggih termasuk kula niki. Kula nek ngeten iki wani utang brambang ning ngarepan kok. Wah, rumah saku. Nggih, nggoris ketoke tanggale kok rada adoh. Waduh iki. Lengone rada ngirit. Mas Gareng. Dawuh. Niki gandeng Mbak Elisa inggih tasih lenggah. Adoh-adoh saking
Ah, pundi niku Ngayuk Jakarta nggih, Mbak Elisa nggih. Nggih. Ah, dimanfaatke. Ah, aku Nun nek sewu Pak Dalang. pripun? Pak Kangkong mriki melih. Oh, ngeten. Lah nika ngagem Oh, sanes nika. oh tak kira nek pun malah sepuh. Menika Cak Nun ngaten nek. Oh, sanes. Nggih. Nggih, wah, jan matur nuwun. Mbak Elisa, Ding. Mbak Elisa. Or karo Dawuh Mas Bagong. Wah, Mbak Mas. jenengan jumeneng to, Mbak? Suka aku nek. Jenengan ngadeg, Mbak. Iki mau Dawuh, wah Mas Bagong dawuh napa Mas Niki Bagong gandeng siap. mboten enten pamundutan malih, jenengan badhe ngaturke napa pun monggo terserah. Wah jenengan ngarani napa ngaten? Oh, ngaten. Napa ngaten lho. Mumpung to. Gek Mumpung kula- ora utang brambang kok. Lah, kula ora paitan apa-apa, Mbak, engko gek ngarani engko sampean ngarani genti. Napa mbok menawa sing kula mboten saged ngoten lho. Mbak Elisa. Anu. Jinan pun tepang dereng. Hah? Pun tepang dereng karo Pak Durung, Dalang. durung Yo di salaman depan. gek tetepangan Ya, sih. tetepan ya. Wah. Wis tak kesempatan Mas. Kapan lho Eh. nek ngrawit salaman lho. Aja do meri lho. Kapan ono kesempatan ini? Pangapunten Mas Bagong. Nggih, pripun? Kula seneng Mas Bagong. Lah sinten? Mas Pedro. Oh, Mas Pedro. Nggih. Lah suarane kaya Yo Bagong. baleni neh. Kleru kok baleni neh. Iya, iya. Kleru kok yo. Pangapunten Mas Petro nggih. Oh, nggih. Mas Petro. Sanes. Lah sinten? Cakil niki. Baleni neh. Wes. Salaman. Muga-muga sing iki bener ya. Wis iki Kaya bener bodoh wae. Mas Pripun? Cakil. Sanes. Masa tes bener iki? Nggih. Wong mbok sing konsisten lho. Nek ono kesempatan kok bolak-balik Ayo pumpung kok. Meri, nek mau Ngeten dalane iki. beda. Nek iki mau ya mau. Ajeng pupung kok. Mbak Jong kowe kenalan dereng? Oh, Oh. Dikancani Mbak Congpe, Mas. wah cocok. Nggih niku wau. Dawuh Oh. saking Pak Dalang. Nggih niku wau dereng jumeneng Mbak Congpe. Jawuh lho. Sing jauh Pak Dalang lho, gak iso Nggih, salah lho. yo Mbak Congpe. Pak Dalang lho. Layak ket mau mamai lendang bae bae rung kon ngadeg to. Yo, ayo Mbak Congpe. Wah, dimanis-maniske dadakan. Piye kok gagah gedhe ndek. Anu dhuwur. Ayo tepangan sik karo Pak Dalang. Oh, kula wis tepung no bendina awor kok nderekne Pak Kangkol lak ya nggih bendina awor. Berarti mboten pengen salaman kali kula. Ya salaman ra apa-apa, Pe. Ayo, aja nesu ngono. Alah. Alah. Pakakno jaran sisan iku malah. Ya salim sik karo Pak Dalang. Nggih. Jung dalu lek gendrong. Nggih. Kok lelik. Nggih wilujeng. Niki wis esuk, Mak. Anu, Mbak. Nggih. Engko lendange dipuh. Tipuh niku napa? Dipuh niku diperes lah niku ket wau nyokoti lendang. Soale niku nek mboten nyokoti lendang turu, Mbak. Itu niku. Kok yo apal men lho iki. Berarti jenengan nang bote mriko merhatiin aku berarti. Oh iya no, ya genang. Sarombongan sing manis dhewe sapa coba? Sapa? Mbak Congpe. Udu. Tak kira ki jenengan yo munggahke kene kok udu lho. Yo, Aja nesu ora. sakniki pumpung anu Mas Gareng. Dawuh. Niki pumpung Mbak Congpe kalih Mbak Elisa sampun jumeneng. Nggih. Monggo diaturi lagon napa ngoten. Kula nek kon ngarani nek Gondo Mas Tuti ya kleru. Iki wonten pamundutan. Napa? Adi kula nang Mas Rio iki dalang. Oh nggih. Nggih ndek iki mayang ning punden kok. Apa lagu mau? Oh Sri Kuning ya nak. Sri Huning. Ah. Nggih. Nggih, gawanen pe ala. Ngono. Ngono kuwi. Kula nggih ngerti kahanane jenengan iki kula nggih ngertos. Aja dicetakne. Lengoku rung tak bayar loro rumangsamu. Nek Nggih. delok modele Pak Dalang karo Mbak Congpe kaya jodoh yang tertukar modele. Jupukan. Engko nek kowe wis nyanyi ngono ngene iki sik. Wah yo. Ngene iki lak ya. Di zoom. Di zoom kamera jupukan. Aja Pak Lurah iki mripate papat soalé nek ngene iki. Nek sore agi siji. Nek wis wayah patet 6, Pak Lurah pengrawit maksudnya. Oke. Mripate dadi loro. Kok saged? Nggih. Engko nek wis wayah
songo dadi telu. Lah iki meh menyura to dadi papat. Jiro lupat ngoten iki. Telu berarti dajal. Oh, ora anu. Gajul. Yo, Sri Huning. Langsung dandung nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Coba kaya ngapa? Keplak kendange Mas Gumuh, Mas Guruh kok Mas. Guru lho, Iya, dosen guru. Amerika kok. Aku gugup Aku mau nagih lho pe jane pe. Piye lah iya to? Lah kondur saka Amerika kok Lah tekan iya. ado-ado ke Amerika. Roh oleh-oleh ndi roh no. Aku dilungi 76 iki ora jan. Parat tenan aku. Oh berarti Amerika nggih dodolan 76. Lah nggih niku. Mbok yo paribasane digawak-gawakne kerikil apa pot-pot pon aku gelem niku. Ya. Jenengan Mbak pengen Cungpe, boten teng Mas Gareng. Jenengan niku Mas Gareng sinten, Mas? Alah mau jiro-jiro kena wis Yo ora no. PWD. PWD. Nggih, Mas Gayeng. Mas Gareng kok Gayeng. Wis, gak Mas apa-apa, Gareng Purwodadi. Nggih. Tawai Purwasesa ngenyek kanca-kanca wis merdeka jenengan bebas. Kesempatan iki. Aku waniku yo nek ngene iki, Mas. Nek ngesor dodak sio kareh kula kok senengane kok. Yo ketok sing pantes disio-sio gur jenengan kok. Loh. Oh ora mau aja dianggap guyon lho Mas. Saya nembang ya. Aja dianggap nggih. Nggih. Sri Huning nggih. Nggih. Yo, langsung keplak kendange Mas Guru. Monggo. Ayo ya Mbak Cempe. TP apa yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Papa apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa. Iya. Dwi Jalaras. Ayo. Iclik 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 iclik. Yo. Siuning mesti Oleh tresno lan sedaya pati. Marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya ngene iki kaya rumangsaku ya wegah-wegah obar ya. Gayenge kaya ngene kok. Nah, sampai pagi no. Kok ana sing ngusak asik. Engko nek kleru halamane Mas. Aja mbok ganti bukune kok engko kleru halamane. Niki Pak Lurah kok, Pak Lurah Mahmud niki. Mas Mahmud iki Nggih niki. Lah kok ganti halaman sing pedi waos. Ah, karo nggih, Pak niki. Dalang.
Nggih, niki ngeten iki nek pun ngeten iki dadi trilocana. Yo opo ora. Yo, lanjut Mbak P, Mbak Elisa. Dados. Katresnane wira. Sing balung pripun? Percaya ora, Mas. Pripun? Kanca-kanca niku ra dikesel. Weh. Lah niku tangane do disusuk jembatan kok. Makane ora tau dikesel Kok niku. jembatan to, Pak? Susuk kok jembatan. Lah sing gedhi nek gur paku lak cilik, iki jembatan. Lah dalan. Mesti mek nyawer dalange iki. Oh mboten. Oh, mboten. Aduh. Duh, kok ya Elisa sing dianu kuwi. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah niki berarti bacot no. Bacot nih gubuk asmara. Bacot bladekan lho. Nggih. Masukin nggih Pak Dalang. Pripun? Foto sik kowe karo aku. Padha ya. Aku gak tidak foto to. Yes, go bar kita hapus. Nah. Matur suwun nggih, Bu. Mbak Nur nggih, Bu. Nggih. Nggih, wah. Mugi-mugi berkah. Pinten niki wah, Bu. Yo ngurus rono bareng. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Iki mau Sri Huning to, Mas? Bablas dibajutke Gubuk asmara. Gubuk asmara, nggih. Heeh. Tujune jenengan kok gak dalang tenan. Dalang lho. Ngecemu lho. Nyatane gak tau ngajak aku kok. Wah, tete luntumu. Ora ding. Senen ana, Pak. Sampean lak wong asline garwane Wonogiri ta? Jenengan nek rodok wani karo aku lho, Dok. Ngerti nek bojoku ngono iki. Yo iya. Ayo pernah ning apa karo bojoku? Yo nek kowe ora tak omongke, ngapa tak omongke? Oh, layak mbiyen antuk aku lagi 6 sasi kok wis bayi. Lho. Wis tak sounding kok. Oh. Layak anakku sing barep kok ora putih kaya pakane kok ireng kaya jenengan. Kula ki ireng ki nek panggung, Mas. Oh, nek teng dalem Nek ngomah saya ireng. tak lucu ya. Nggih. Pangapunten lho Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Mboten napa-napa. Nek ngeten iki kula wani nepak bun-bunane sampean. Oh, ji monggo. Nggih. Nggih ta. Oh, dasare ya lucu murid Mbah Yati ya. Alah. Oh, Yati pesek niki maksudnya. dibajutke. Yati tenor nggih. Wis sak bahagiamu. Ayo nak baca nak 12K. Yo, oke. Bukan semaro. Katresnane wirat boyo. Tinang pece.
Senengane kok obot tuh tegenak gentung lho. Mumpung tesih sehat kersane, Pak. Nggih, nggih. Yo. Lagu homestay niki wau. Homestay piye? Diurus iki. Gubuk asmara niku lak homestay. Hubungannya apa gubuk asmara homestay? Lah kan Rega lah. gubuk kuwi sing omah cilik kayu tok ngono kae to. Lah asmarane endi? Asmarane ya urung teko. Engko diluk eneh apa ya awan-awan lah ya konangan wong pirang-pirang to. Ya ini kok awan-awan. Ya ini kok awan-awan. iki upamane. Oh, upamane. Ta. Ya. Pun manut jenengan Pak Dalang. Lah nek ora Nggih. arep manut sapa? Injih, leres. Arep Nggih. Muga-muga gak keblasuk ya, Cah. Ya. Sombong amat. Supire bengi iki rada gliyeng sajake. lah. Ngomong segelas. Mboten, Ding. Kula niku pun mboten purun ngoten niku, Mas. Pun madhep ngulon nggih. Wis madhep ngulon. Alhamdulillah. Ngomong segelas iki lho nek telu. Ya, ora enek isine nggo apa? Lah yo mbok tekke ngono kok. Jenenge wae gendong lah ya. Ngono kok. Ngapunten berarti kirang gede kene iki. Ya. Oh, nih berarti mungkin iki nggih ngunjuk niki nggih. Kula biasane tower, Mas. Oh kok tower apa? Tandon banyune apa jenenge? Oh, toren kok tower. Sorry, Mas. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Nggih harap maklum lah. Heeh. Iku nek tak sandingke lah. Wis ya. Aman. Kamera tidak melihat. Nggih, mboten. Lolos dari sensor ya. Yo. Tambahi Sing ora? Tambahi ora? Tambahin no. Gampang wis toh urusane kali kula, Mas. Dah aja semuge 400 sing gleling. Lah nek karo jenengan lho nya. 5000. Gelem ora? Wah, ya ora. Kena nggo nguyuh ning pom pindho iki. Kula tau nguyuh tak pitet tok. Kok napane? Sing dipithik napane? Lah wong arek nguyuh kok enek tarife. Mongko duit kula ki 2000. Akhirnya tak uyuhke separo tak taleni karet. Susuk sewu no. Susuk 1000 no berarti. sus- Kan uyohe separo. Akhirnya tekan dalan Pak Pire Pak Kangkon nika Pak Darmadi mandek Pak anu. Ngopo Mas? Ki sik turah 2.500 ya aku. Mongko duit kula lagi 5.000 ngoten niku. Nggih. Ya sida nguyuh ki mau. Mboten. Genti mburine. Nek pengen nguyuh ora? Nek ra pengen nguyuh taleni. Nek wong wedok niku nek nguyuh larang, Mas. Lho kok ya apal men jenengan? Lah ngrusaki keramik kok. Lah kok iso? Nonton wis wah. Niku wis sigar dhewe-dhewe so Mbak Elisa niku. Alah. Kemeruh. Wah. Niku nek nguyuh cilik ning suwi. Wis to, sing cilik Sing cilik niku apane? apa jenenge? Apane? Arahe metune. Mboten nikune masa nikune. Kula ya ora wani. Mbak Elisa cilik. Heeh. Nek nggone bocong pe. Wah niku lagi linggo mak pyoh. Wis langsung tek kok. Lecehan. Lecehan. Ngene niku sinden pengawak toren niku wae lho. Rangi lo bitoke dhewe. Yo, homestay lanjut. Aduh. Pokoknya sakmono niku lho, Reng. Nggih. Yo. Sedetan saja ning ati tenan nutun saya
lali. Aku gawe nanti garwa berkareng ning kubur asmara. Terima kasih Mbak Elisa, Lagi Mbak iki. Retno. Biasane nek Pak Kangkung nek nguncalke wayang, bluk terus nancep ning debok. Lah kok malah kena badruk to. Ya niku pancen kula gawe no. Oh iya. Engko nek padha-padha Je. engko nek padha-padha nyet dibok dikira ora sekti no aku. Oh iya betul. Lo tak tancepke ning sirah. Oh ben ketok sekti. Nggih tok sekti. Mondro Guna. Mondraguna rakitan bar kuwi kliyeng-kliyeng. Iya. Nek Mas Gareng. Ya po. Niki yo sik sak lagu lah. Sak lagu. Nggih ta? Monggo perkara lakon pokoke rampung cakraning Ratete Medun. Lho kok cakrane Dwijo Laras kok? Nun, Dwijo Laras. Cakrane Rat Rembang. oh maksudnya niki lakone Oh, Wahyu lakon. Cokroningrat. Iya, lakon iki Wahyu. Nggih. Niki nggih penutup nggih Mas Gareng nggih, nggih para pamirsa sedaya. Sinden kabeh ngadeg kecuali Burini. Bar lagu terus medun no, menutup ayo. Nggih. Soale Burini niku nek ngantos jumeneng wah. Iso Burini niki ngrungokke ciblon gambir sawit men ngeten awake niku. Nggih. Niku pada tung tak tergentong tak ngoten niku nggih. Niku saestu niku malah. Ya Bu batin kula ngrungokke ciblong kok kaya ngrungokke koplo. Tulung tandung ketak dung, tulung tandung ketak dung, tulung tandung ketak dah. Dulu dadang. Sirahe men. Burini. Yo. Jumeneng kabeh. Mbak Wiwi, Mbak Okfa, terus sapa iki? Lah iki Mbak Wandi, Mbak Wanda. Mbak Wanda, heeh. Wandi niku sing kakung. Terus Mbak sinten iki nggih? Jenengmu sapa, Dik? Putri. Mbak Putri. Nah, Lintang, Mbak Lintang. Putri Lintang. Nggih. Lintang gubuk penceng. Tadeng. Nek niki Ora to, Piye Ayu ning ngene bari gubuk penceng iki pelecehan lho jenengan. Lintang niku apik lho Mas arep gubuk penceng niku. Lah nek sing mboten apik niku lak Lintang 7 niku sebenarnya bermasalah nek niku. Oh iya. Mosok gunmu penceng to no? Wah, penceng sithik ora apa-apa. Yo, Napa lagune kok Yahyo ya? oh sik ben ngadeg sik ta ya. Heeh, apa disepoti ya Mas? Alah Yah ini kok sepot. Tare tado de dad. Yo. Yo. Sing Oh sing paham ngono tok pokoke wis to. melek ototon iki. Yo. Yo jumeneng sedaya. Yo tele alah tele. Dilolai kali. Pokoke random. Suwuke random, enek sing loro, enek sing telu, enek. Namanya komposisi itu seperti ini. Komposisi namanya. Yo arep ngaturke apa aku wis pokoke manut ngiring. Aku ngerti wong wedok-wedok ngene iki enake gur manut karo manut kok. Lah Pak Diri. Apa? Bumpung sepelok apa selindro? Sepelok ya. Pelok. Loro ati loro karo gelo. Lah kuwi ya. Pokoke lagu sing miris-miris ngono. Apa? Sayangan. Sayangku. Ya aja ngono to, Wik. Ngono. Oh sik to. Apa mau jenenge? Kesayangan. Oh, kesayangan karo apa? Wis Loro. siji wae kok. Aja telu pokoke. Kok ping telu kesayangane. Apa aja telu nek telu ganjil. Hitungan ganjil kuwi hitungan sing yo ora apa-apa jane ning. Kali katresnan sejati. Napa? Katresnan sejati. Kesayangan karo katresnan sejati. Oke, siap no. Wo kanca-kanca nek kuwi ya. Apal. Tak bahagiamu Pak Dalang. Nggih, nggih.
Monggo cowok kesayangan kalih katresnan sejati. Ya guys. Lalu lilo. Idola ras Indonesia. Iya. Mas kesayangan koyong rasane suwe aku pawaramu bingung rasane nang itu sing tak tresnani aku ora ngerti apa siraku wis sali hati kamu aku ora ngemis ning atiku miris kerasane apa aku bisa sayang rasaku ora bakal ilang sabaran tresnaku kaya dene aku kagok tresnamu tak pasrahke ning pangeran yen pasti jono ora bakal kurang dalan Mas apa wis lali sliramu Yen semono yen dolan karo aku suwe gak tau ketemu wis mesti lali aku saiki ketemu Jogetan karo aku Radio tombo kangenku kangenmu Bali eling nalika iku Sebiasae Manut lekon eling kancane Jangan semono yen dolan rame-rame Guyub rukun setengah kene Mas gelang alit ali-ali Sanulit nampa-nampa kangen iki Rasa satipi durung butuh tadi Rasa kangen wis bisa wae Nah, terima kasih. Mas Gareng, Mbak Elisa. Dawuh, Matur Pak sembah Dalang. suwun sanget Nggih. panjenenganipun niki gandeng sampun jam 3, jam 3. Nggih, Kula tak Jam 3 nggih. mbacotake lagu, mungkin ndak Wahyu Cakrannya dikerek munggah kali Bathara Guru melih nek. Nggih, nggih. Nggih, Nggih, Mas pokoke Eko.
utaminipun dumateng pepunden kula Pak Markin panjenenganipun inggih menika Bapak Kepala Desa nyuwun pangapunten anggen kula kumawantun dene menika jejiban saking pepunden kula inggih guru kula Pak Kangko nggih. Nderek ndedonga nggih Mas mugi-mugi Pak Kangko enggal pinaringan sihat bagas waras. Amin. Saged netopi jejiban minangka darmaning seniman. Amin. Lan mugi-mugi warga ing Desa Rawasari ngubuk ngrubukan mriki tansah pinaringan ayem tentrem, gembah haripah lo jinawi, sedaya pinaringan panjang yuswa, melimpah rezekinipun Allahumma. Amin. Amin. Kowe ngatur apa reng? Wis padha kaya jenengan pokoke. Dah. Senengane kopi lho kuwi sampean. Lah nyatane ditelaske jenengan dongane kok wis bagus. Oh nggih. Seger parasan sedaya. Nggih, terima kasih Mbak Elisa, Mas Gareng. Konduripun nderekaken mugi-mugi pinaringan rahayu dugi dalem nggih.